timbalan marono nggoning dusun ijo kene. Lah iki timbalan karo dulurmu Mas Ngaterman iki dalam acara walimatul kukus iki. Oh iya Mas. Diko karo aku tinimbalan nyemarono nggoning dusun ijo kene iki ditimbali karo dulur iko papan. Lagi dalam acara walimatul kurus tegese ngono kemantenan. Muga kemanten kekarone bisa jujur runtut kaya wingi amin tuno bisa berbahagia selamanya. Muga enggal diparingi momongan ya Mas. Iya. Lah kalamun diwenehi momongan kakung bisa dadi putra sing saleh. Menawa diwenehi omongan putri bisa dadi putri sing solehan migunani marang bangsa agama lan wong tuane sekarang. Lah muga penganten sekarang bisa sakinah mawaddah warahmah. Oh iya Mas. Lah iki kok riko karo aku Mas. Sadurunge ngaturno pun karo mitra-mitra sing wis rawuh. Lagi sawetara tanuri jumeneng ya. Mau sholawat ya. Lagi sadurunge ngaturno pun rawuhe mitra-mitra sing kersa ngestreni anggone awak dhewe nyemari kita aturi jumeneng sawetara maca sholawat. Lah ono dawuh sapane wong gelem maca sholawat sepisanan iku ganjarane 10 kebagusan. Lah iki taturi jumeneng sawetara. Singat. Ayo. Taturi jumeneng sawetara. Rombong kono sebelah. Ayo. Bisa rombong. Bisa rombong. Pak, kerja. Ayo, singat. Ada kata-kata. Timbangannya juga Allahumma sholli ala Muhammad.
ana dawuh sapane wong gelem maca selawat sepisanan iku ganjarane 10 kebagusan. Lah iki sadurunge nglayani penyuwunane saka dulur Bahtiar Alfi Channel lagi ngaturno Bung Panuwun rawe dulur Blijo kene. Oh iya, rawe Mas Yono le. Blijo rawe dulur saka nggoning kawun Mas Suroso serombongan. Oh iya. Lah rawe dulur saka nggone Pojosari. Pak J, Mas Mojar, oh Mas Santo pun Mas Santo delok Pak. Oke. Pak Lurah belang tengah. Oke. Mang jarene tilpun-tilpunan awan mau aku tak lincing rono Mas. Kepingin suwe gak delok sampean. Oh. Iya, mungkin kurang enak awak kalingan Pak Lurah belang. Gawe dulur saka nggone Kalimati Tarik Mas Supri serombongan. Gawe dulur saka nggone Bokong Klanting Sari le Mas Amor serombongan. Oh iya. Rawe dulur Bulang Mas Mustafa. Ketokane Mas Mustafa iki sudah tobat kaget mono disantap Mas Mustafa kanggo nggih Mas Mustafa kula ngaturno Bung Panuwun rawe dulur saka nggone Ngarjo Jatirejo Mas Jito Pak Tis Pak Rikin Pak sinten mawon Pak supir pun kula serombongan ngaturno Bung Panuwun. Lah kok awakmu karo aku tinimbalan ana nggone Ngarjo iku sasi ruwah le. Oh, tanggal piro, Mas? Nek gak salah kok awak dhewe iki tinimbalan ana nggone balik desa Ngarjo iku nek gak salah sasi ruwah tanggal 7 le. Oh, dadi riko kok tinimbalan menyang Ngarjo iku tanggal 7 bulan loro kan. Iya. Oh iya. Lah iki sadurunge terus nang gone nyebutno mikro tak jaluk bantuan suwantene garwa dalang iki. Nomor 4 iki garwa dalang iki keturunan Tionghoa. Restoran karo Afrika. Mbak Niken. Ayo Mbak Niken. Iki mijil saka nggone babut ya Mbak Niken? Mijil saking babut nggih. Babut. Nggih. Babut pundi? Babut Songo Bito. Sanes. Oh, dudu ya? Sanes. Oh, sekali saiki. Nggih. Ayo ngadeg dhisik to. Ngadeg. Mosok yo tak degno rek. Nggih, sakjane. Oh. Aku nek dalang ya. Ditunggai siji konaan sing siji. Koncoku lho iso gak lapo-lapo aku e. Iki oleh ngelirik aku mau iso gak lapo-lapo aku iki. Masa wedi sampean? Kok tau ibu. Satpame kok. Aku satpame loro wae. Di situ ngelirik ae jijian ngono. Nggih, pripun iki? Di anu lho, sing rodok nyemuk-nyemuk. Ya. Ya. Sisi deman. Napa, Bapak? Sesi deman. Boten mriki jenengan. Ada duit. Nggih. Di tahun apa enggak? Paringi sesi deman. Oh, senenganku iku sih. Nggih napa? Iya. Aku paling sing gak nek sisi deman ini. Aduh. Eling sing endi sampean? Wah, kayak kita eling-eling. Asine ya setengah mati. Nggih, monggo. Sesi deman. Ada jalan-jalan bojo di Lagi pending sing wong ngomong wis sama kacau. wis.
matur suwun sesiman sampun dilayani kalian Mbak Niken ngaturno Bung panuwun le la iki mau dirawuhi karo dulurmu Galang le Mas Koko saka nggone Singogalih. Oh iya. Rawo. Pundi? Gamping rawo. Oh, rujukan. Gamping rawo. Oh, ngale ta saiki. Nggih, Mas Amro, matur suwun nggih. Nggih. Katur nuwun wis. Lah iku mau sore ketemu karo aku tak kira main joglan, rasa kok main joglan Singogalih. Oh iya. Lah sore mau tak japel munggah jarine sekene Mas. Lah aku iku mau ya wis nek aku dirawuhi dulur-dulur dalang iki wis wisi. Doalan panis pecowok. Wis ngatur numpun. Wis sepuro. Lah iki ngaturno Bung Panuwun nggih. Rawuhi guru sapa nggone Bangsal Pekuwon. Pak Polo Sutoyo Serombongan. Rawe dulur saka nggone Karanongko le. Bapak Aladin Serombongan. Oh iya. Lah iki ana panyuwunan saka nggone dulur Pak Biar Aldi Channel. Nyuwun apa iki? Ninggal katresnan. Nyuwun suwantene Dik Rita. Oh, Dik Rita. Rita. Dalam. Nggih, ayo Dik. Iki ana panyuwune saka dulur. Apa iki? YouTuber. Aku mah jek ngomong YouTuber sampe tak eling-eling ae. Ayo. Iki garwa dalang ya. Putrane Pak Darmaji ya, Pak. C. Masih jadi. Digas ae rek wong-wong iki rek. Lagi nasi jadi tas. Lho, lah wis ah. Oh ya Nek gak Allah. dadi tak lurani dhewe nek gak dadi. Nek gak kena wong liya ya kena aku dhewe wong iki asu Sandale ngene. nomor piro sandale motor sandale. Bahaya ta. Ninggal katresnan. Nyuwune jaranan ninggal katresnan Samboyo. Ayo samboyoan Rik. Ayo Tadi Samboyo. kula mboten gaji lho. Oh, Jo. Jadi Tapi aku tak kabeh dhewe kok. Jangan yang wetek kayak piye sih iki? Oh, ya iya lah aku nek ngene iki ya delok snapback ngene iki ya kudu. Kok semepet ngono. Ya wis. Sebenarnya pasti apa juga.
Matur sembah nuwun banyuwunane dulur YouTuber Bahtiar Alfi Channel ninggal katresnan sampun dilayani kalian Ning Rita saking Pandanarum. Oh iya. Ngaturno Bung Panuwun nggih rawuh dulur saka nggoning daleman Pak Bayan serombongan. Uga ngaturno Bung Panuwun rawuh dulur saka nggoning Surabaya. Mas Oek. Oh iya. Oh. Pogure. Oh, dulur saka nggoning Pogure. Lah iki sadurunge nglayani nggih. Lah iki tak njaluk bantuane ponanku dhewe gak maca ngene. Ayo. Ayo Ci. Iki tapi yo pedes iki. Ayo Ci. Iki ajar. Muga dadi sinden sing apik ya Ci. Iki di sekolah nggih. Oh iya, Pak. Kelas 9 le. Sarpo tak odol iki mau dakel iki mung saiki ya. Mbok nang direk arek iki marek aku tolenan di Sarpo iki marek. Iki Nggih. Lah guru di tari para rawuh iki. Kelas piro, Nduk? Saiki, Nduk? Kelas 3 SMK. Oh, kelas 3 SMK. Oh, mari ki lulus udah kumpul lagi di sini, Nduk. Duh. Duh, lah wis ah. Nela apa iki? Campur sari keno. Pun lagu sembarang iki. Bukit berbunga malam. Oh, Bukit Berbunga. Ini apa lagu ini? Bukit Berbunga. Oh, iku ah. Kamu. Oh, iya. Anjir aku wis tuwek bar nom-nom ini iki gak sepiro anu. Sapa ngomong Bukit Berbunga? Wah, ya berbunga kaki mungun lah Bukit Berbulu. Wah, yo, Bukit Berbunga cari din. Wah, yo, kok. Lawasan dari ini, tinggal sokip pun gak pantas Bukit Berbulu ini. Ayo Bukit Berbulu. Bukit hingga berbunga
keponakanku dhewe Le. Bukit Berbulu. Burung. Iki mau penyunan apa Mbak iki, Mbak? Oh, lah iki kan situ ya penyunane dulur sapa nggone Bastian Alfi. Jaluk greges. Greges Le. Cari itu Iki jaluk suarane. Oh, suarane kancamu dhewe Le. Kancamu tunggasak bantal. Duh, Cak Siono oleh guyu ae rek. Oh iya. Oh, Grigis kok dilayani sapa iki? Oh iya, nek ngono iki nglayani sing gimana ya? Apa itu? Oh iya. Surat terakhir gak? Wahai tarinaku, luarkan hatimu dalam membaca suratku untuk kau baca di surat terakhir. Bukan ku tak sudi atau ingkar janji, bukan pula karena ku tak setia. Jadi lumayan koyo koyo penjuru buang terkenyang. Ayo, surat terakhir. Oh, panjunane dulu karena nong koyo. Ayo Mun, ayo Cung. Jika ini tong era aku ya bisa masuk ini. Ayo Cung. Ayo Cung. Ayo. Bukan ku tak sudi atau ingkar janji, bukan pula karena ku tak setia.
Manyunane saka Baktiar Alfi Geregis wong mari ngono diterusno anggone ngayi wajib dan sing seneng-seneng wayang kita lho. Lah iki mau ono njaluk panyuwunan tas terakhir Mas Yono iki mau. Gak nututi waktune ngapunten Mas Yono kapan-kapan sakjane ngono yo sore-sore mau. Dan aku njaluk bulan Juli ngono lah iki waktune dibagi-bagi. Lah iki dua Mbak Riana karo Mbak Santi Raharjo. Mbak Santi ambek Mbak Riana Wulandari. Ayo Mbak Riana ambek Mbak Santi. Panyunane Baktiar Alfi nggih. Gerigis. Terus nanggone ngae wajib lho. Punten sing derek pelayanan tanggal kali mawon sing rada cedhek teko kene nanggone lapangan Sumber Tanggul Mojosari. Oh, tanggal loro arek ya. Tanggal loro awake dhewe main ana nggone Sumber Tanggul Mojosari. Ayo Mbak.
dulur Bagir Aldi. Oh, ditimbali darap Taranggono le. Ayo, diterus nanggoni ngayahi kewajiban. Oh iya. Napio nimbali jomblo ndoro ayu ganti derekno aku boten ngaten dika niku kersa tindak pundi dawuh ayu derekno aku lha iki keputren Gumbino paman Prabu Bismoko ana nggone keputren Gumbino iki kebon telik Mangendra Jala Kakang Semar. Mula ayu dadi derek ana aku tindak menyang keputren
Gumbina ngentasi karya nyekel ananing tauing Pangendra Jala Kakang Semar. Oh. Ana nggoning kraton Gumbina, ana nggoning keputren kraton Gumbina kuwi kebon telik Pangendra Jala sing ganggu Dewi Wara Rukminiwati. Oh iya, Mas. Nggih. Kula dherekaken kali kasih penaja blong iki. Yen kaya mangkono ayu Kakang Semar badhe derekno aku tindak menyang keputren Gumbina Kakang Semar.